Warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel YouTube keluarga Mas Goblong. Halo pemirsa. Uka-uka pemirsa, listriknya mati. Lah wis piye meneh yo pemirsa. Mas Hanto kita kon tuku lampu emergency ya yo ya yo nganti balik pemirsa. Listriknya mati pemirsa. Aduh. Aku ki kadang yo kesel yo pemirsa yo. Bukannya aku ki terus ngelek-ngelek bojo ki gak. Kesel kadang aku. Mergo apa? Aku wis bolak-balik njaluk tolong karo bojoku. Lampu kamar ki ojo lampu sing listrik mati melok mati ya yo ae. Wingi arep tuku yo. Tak kongkonku yo ya yo kadang kesel apa? Ngono lilin entek ngono lho pemirsa aku iku. Bocah niki yo purek ae. Baterai karek sidik ngono iki terus piye pemirsa? Aku metu aku juga mungkin metu pemirsa. Soalnya wis bengi-bengi. Listrik mati ki do nang omah dewe-dewe. Iki yo ceritane tragedi listrik mati. Yo sepurane ya pemirsa yo. Aku ki mas niki arep ngonten pemirsa. Duh, kok mati? Jojo tangisan. Yo memang untungnya aku nggowo lilin. Karepku ki yo ngene yo pemirsa bojoku ki tak kongkon nganggo dhuwit dhisik sementara waktu kan iso ono sisa paling piro ngono ya yo aku yo lali pas balik tuku wis sembuh pemirsa marai yo prei seminggu luweh ki yo memang rodok kodur kabeh tapi wis piye meneh wong jenenge wong tuwa duwe gawe ndak yo arep ora mulai ngono ya pemirsa. Untungnya iki jojo iki pinter. Jojo iki yo nangis ae pemirsa. Aku gak wani buka pemirsa. Gak wani buka lawang. Wingi iki ana wong takok iki wong asing. Aku langsung mlebu mata tak takok iki. Alasan takok omae Bu Lasmiati, sapa yo aku ngono. Mak sepurane Mas kula nembe pindah mboten apa tangkat tiang sanes mawon nang lor. Kan tak takone mending tanya yang itu sebelah utara sana Mas, soalnya saya baru pindahan belum sebegitu kenal aku ngono. Malah balik putar balik, aku ki wedi pemirsa. Ya bukannya aku ki berpikiran negatif. Aku ki wedi ngono pemirsa. Lah, pernah suruh pikir arep tak tutup. Jojo untung iki nang jero kamar. Iki ana wong ODGJ iki mlebu metu. Waduh, langsung tak tutup. Mulane iki kadang aku yo berpikir piye pemirsa yo. Aku yo mumet asline iku. Nek wong loro tak ambek jujur ngene iki. Piye yo pemirsa yo. Iki nang dhuwur iki ana dolanane jojo pemirsa. Anakku iki nek gak ana kipas yo ora iso turu pemirsa. Yo semut. Iki wis ana ape sak jam pemirsa. HP ku ki mau dinggo jojo lho jeneng hiburane bocah ki. HP pemirsa ndelok video kucing-kucing ngono kuwi. Aku yo wis cepakan lilin. Yo memang piye yo aku yo gak iso nyalano bojoku yo pemirsa. Wah. Mas Anto ki wongnya dablek pemirsa iku kandha-kandhanane kuwi. Pas ngerti anak bojone ditinggal merantau. Kok dikandani iku kadang karepe dhewe, kadang aku jengkel nek ngene iki listrik mati wong loro pemirsa. Wis adoh lho. Etan sawah. Gitu lho mas sawah. Loro mah kebun pisang. Ini iki pemirsa, ape mlayu mlayu nang endi cara ngono. Peteng pemirsa. Dudu iki nek purik iki aku mumet. Kemuka iki undang nyala ya pemirsa. Ora nyala aku nyoro pemirsa. Piye ngene iki jajal. Kontennya listrik mati pemirsa. Untuk aku mau bar salat pemirsa. Kan ceritanya iki jam 5 mang to apene sik dinggo jojo. Pet duh. Aku ki ape ngonten gawe apa cah aku ngono. Ape rencana iki pe
Angu-angu buk menono bakso keliling liwat iki ora ono pemirsa. Sego niki entek Lah ya Mas arep mumak-mumuk ya isek karek mungkin sak centong. Jadi alhamdulillah wis mangan iki terus mangan roti yus. Aku amet ya pemirsa yo. Tripodku ki nang guri aku peteng ya pemirsa wangen jupuk. Yo kita dohno. Petenge kaya apa pemirsa. Oh. Nek HP ku ki gak iso flash pemirsa lho. Coba iki petenge. Oh. Ngene tek pemirsa. Iki nek sebelah etan Desa Jipang, Desa Dusun Judan, kuwi aliran listriknya nyala. Mbo nek kapuan iki sering banget pemirsa, aku kadang ya heran. Kapuan iki kok yo sering mati ngono lho. Padahal mau udan mau cuma 15 menit. Iya jajal pemirsa ngono iki. Komplain pemirsa. komplain karo sapa? Pak PLN Judan iki jarang lho pemirsa desa sebelah kuwi etan omah kuwi. Jarang banget listrik mati, sing listrik mati kok yo kapuan terus ngono lho. Mbok yo kapuan iki piye carane ngono lho. Ah, sumuen pemirsa aku. Untungnya kok anakku lanang iki pinter. Dolane ya sayangku. Yo tak cepai jajan yo sepurane yo pemirsa iki nek mang jajan yo nang kamar wis piye nang lampune iki ono ning kene ning jaba iki juga gelem. Dudule iki listrik mati kontene. Aja dek aja ngeling-eling ibu ah. Kita kipasi Jojo. Ceke mati pemirsa. Dek Jojo iki sumuan pemirsa. Dek Jojo sumuan pemirsa. Untungnya anakku yuk pinter pemirsa. Juga rewang gak apa. Tapi semua era kapan. Jojo, Jojo mam jajan. Odisi enggak ya pemirsa kan jenenge peralihan surup yo arep maghrib iki kan cah cilik golek dijak metu aku gak tau njak metu pemirsa. Saurunge apa jenenge bengi yo aku tuh sing loloni anakku pengen apa ndak tak tukokno jagani ngene iki pemirsa. Kipas, kipas, angin, angin. Alhamdulillah jagani listrik mati. Iki air putih pemirsa. Ono sing komentar Mbak Eka aja dikasih minum kemasan pantesan anaknya sakit. Ini bekas, ini punyaku. Ndelok lagi kok yo arep tak buat iki lali terus tak iseni banyu nggo ngombe jojo-jojo iki persiapan nang kene kamar air putih ngono. Ora tak wenehi teh kemasan sing ngono kuwi. Gak wani keseringan, gak kuat aku mesakno bojomu nek watuk ngono pemirsa. Wis ngene iki. Piye nang gone pemirsa nek bengi listrik mati pora. Ki anggar mulai kebanyakan ya wis tak hitung ki ana 4 hari sekali ki listrik mati nek yang meniki iki pemirsa. Yo desoku, desa kakuan. Wis pokoke gelem gak gelem dapet gak dapet tetep tak gremengi Mas Santo. Tak kon anu masang lampu emergency ae tak kon milih buat-buatane sing cocok ngono lho. Nek apa buat-buat apa nih nanti daya nih ya daya listriknya sing cocok yang sekiranya nganu aku tuh piye pemirsa ondo nih ku wes ibaratnya wes reyat kabeh aku ki gak wani pemirsa iki kira tuh tubur lampu nih aku ngongkon pak iki wong tua mumak mumu masa ano aku pemirsa iku jani dong dong dok di dok di dong dong ki biasanya anak aku eling pas saurunge mangkat ning Jepang listrik mati jujur wae panas wah aku nangis pemirsa. Anakku amen nglindur ae wae panas yo tak periksakno kuwi bar mulai kopreksa pemirsa. Kudu nangis aku rasane iki anakku piye ya Allah aku ngono. Listrike ku yo ora nyala-nyala aku sampe pusing. Iki terus aku mbek ngonten ben ana ibaratnya urung pernah aku ngonten listrik mati pemirsa iki dadet aku gabut pemirsa mager aku ki apa lah apa cah aku cara monone nyetel apa di setel pemirsa
yo data ki ono wong aku yo urung dhewe wifi insyaallah lah sok nek is gajian masa ape ape gak nduwe wifi ae wong jenenge gawe YouTube kudu nduwe wifi pemirsa. Alhamdulillah listriknya nyala pemirsa. Alhamdulillah pemirsa. Alah senenge Dik Jojo. Iki ditiup. Alhamdulillah pemirsa. Seneng atiku wis nyala listrike ya Allah. Ya sekitar ana 1 jam 20 menit ya, 1 jam setengah ana pemirsa luweh. Iki mang sak urunge andan sampai bar andan yo. Aku sampai bojoku tak WA tak omel. Aku niki paling suweden listrik mati udah nangin untungnya baru udan iki mang pemirsa. Ora udan. Biar lho. Alhamdulillah. Iki mau kok iso pas ketepatan aku ngonten kok iso nyala listrik ya. Yes. Alhamdulillah pemirsa. Pernah sampai wengi sampai anotik 2 jam anakku tangisan pumet aku wis pemirsa. Listrik wis nyala. Yes. Terima kasih wis nunggoni aku listrik mati mang. Muga-muga ae pemirsa segini lancar ya. Terima kasih. Yes, alhamdulillah aku gak sido sedih iki yes. Nyala. Yes, alhamdulillah. Terima kasih ya pemirsa wis nonton kontenku. Aku mau asine iki pengin ngonten apa yo? Masak-masak apa-apa ndal listrik mati yo wis aku. Alhamdulillah wis pokoke. Ya kuwi. Ibaratnya konsekuensi ini aku di bojo merantau aku siap gak siap mandiri gak mandiri harus kudu siap. Nek gak ngono terus piye aku pelindungi anakku. Nek Mas Ale kono cai sono bae yo. Lah aku mbek jojo tok, jujur iso tak jak curhat iki. Sing tak jak curhat iki yo pemirsa mlane aku ki gawe YouTube. Ngono. Wis aku arep iku pemirsa arep nganggo anti nyamuk, terus nyamuk akeh ra kapra. Wis terima kasih yo. Wis mbaturi aku lampu mati mang. Pak aja lali lek Mas Ade kalau gak Mas Gopel mau aja lali bersihkan barakku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makasih wis ditemeni.